Ora ugal awal karo anak buah sak purang-purang kuwi ngono lho dadi aku ampe lho kur segar pake segar kenapa ya pak ya orang-orang kae aku iki dadi api dadi lan api iki tapi ora unggalmu berarti ketemu nang bengkel berarti Pak awale yo suwe kan biyen aku dudu dadi polisi wis kumpul aku sering dolan ngono mak ning Bupati kono ati kan guru Pak biar ya sih di rumah langsung sari ke jalan teronton-teronton apa? Teronton-teronton ini?